wani to ora lagi jane. Kan kas pas jam 3 iki. Topine sapa? Topine masuk Bava to yo. Kayak masa lali. Wong ndek nganggo kita oleh. Iki kan jenenge Belanda. Nek bondo tapi tak lekrek sitok lho kane. Ya kok iso tuku sing jenenge Blondok to? Lho, lah wong sing apik kuwi kok iso. Lho Mas yo kok pas ya? Gak. Ora pas. Apalagi tulisannya mataku nggak kelihatan sih. Blons. Nggak kelihatan, soalnya apa-apa yang kelihatan tuh kamu. Allah. Pengen missing aku. Kepeseng. Ya Allah, lindungi Yanti lho. Yatmi le, lindungi Yatmi lho. Ini kok Sumeti dupa Mas Ang, terima kasih Mas Ang kayak ngene iki lho, aku lagi iki kayak ngene iki. Biasanya kan Mas Angke kok pilih kasih ngono, Mbak aku gak sayang gue Mas. Don. Kamu pengen ya? Nadi barokah Umi Yanti bejukula jenenge lahiran guys, semoga diberikan cara nomor Fatihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah tabarakallah. Mas Lexi menang no Yanti. Mau meneh Mas Ang ki diwaca mbus ndi sing di Mas Ang tapping to. Gak tapping kok Mas Ang ngono. Mas Ang gak ngarang ngekip aku lah, wong Mas Ang ae gak pengikutku. Yo. Iya. Akan modal sik tak susul. Ora gitaran neh, ala kok jempol gitaran neh wae Mas Rohman. Kak Idwi, makasih Kak Idwi. Mawar beda orang. Nyumet dupa karo nggawa sajen lu. Apa kuwi? Wis Paijo ayo. Mawar satu. Oke. Ndok ndi sing Mas Rizal, triple Mas Rizal iki keturun. Kak Samcil. Gak eneng. Gak enak iki apa-apa iki? Gak enak apa-apa iki. Yo apa kok 7 juta barang iki kok. Kok Wahyu